wulumu ya. Nang benawa kolaan kloso iwak bawal mangan srikaya telung puluh dina nglakoni poso nang wulan Sawal petuk riyaya lair batin kula njaluk sepura asik matur suwun apa Didik. Aduh, tutuk endi marek? Gamelan anyar ketok gebyare prawan gurang anyar mentek-mentek pundake. Enake riwa-riwi. Wong bebojoan dulur gak digawe sedina rong dina tapi kudu dijaga ngantek pupusing. Ayo mula pena kudu dijaga apa maneh sing sapa nang amara aduh nek milih bojo pena aja sembrono kudu dipikir sadurunge asula milih wong wedok sing soro isok dadi daringan momong anak hariko mula dadi wong lanang penojok sembarangan karo wong wedok sing gedhe rasa sayang nek wong wedok salah enek ana bimbingan peno aja sampe gampang mara wantangan semono uga wong wedok penojok kakean tuntutan nek duwe penjaluan cocokno karo penghasilan lan nek peno duwe ekspektasi sing berlebihan nek wong lanang gak kuat nang jaba iso golek gendaan mulane cuntun cak lak yo aku iki karo bojoku mesti ketok serasi nek mlebu nang mall tangane mesti tak gandengi mergo aku wedi njupuk gak mari-mari mula aku ngedong
lak ya bengi iki eling-eling kalewak kas bola sik dulur kula melok berpartisipasi dene maring edung disangoni kula ucapkan terima kasih dene gak disangoni sampai meneo tak enteni. Kula matur suwun sanget senajan kaya napa mawon niki wau bentuk usaha daripada Budi Wijaya untuk menyongsong masa depan. Maupun di wonten Lodro kaya Budi Wijaya tiap tahun selalu pengin maju ngantos sakniki niki karepe usaha Budi Wijaya kepingin nyenengno sampean kabeh sampai panggungnya anyar lampune anyar tengburi niki lho dikei TV sakmene gedene sing basane laris sakniki jenenge Videotron kanggone nopo ini menjawab tantangan zaman dene niki wau wonten kesalahan teknis nggih kula nyuwun ngapunten ke depan pasti akan lebih bagus, akan lebih baik. Kami semua tidak mungkin bisa maju tanpa dukungan sampean kabeh, betul? Terima kasih. Ayo Cak, enggak Cak. Ngene tok ae wis ketok mbun mene wis gak gopoh digawe blonjo wong wedok sementing berase numpuk wis ayem paling enak dadi seniman tanggapan akeh duweku sak pirang-pirang ngalor ngidul dikawal koyok jeragan kepingin apa ae mesti keturutan duweku akeh manganku mele-mele aku seneng mangan gule sate sepi tanggapan mangan apa anane kadang-kadang isok mangan kancane mula aku banting haluan aku njajal buka peracangan kayane rodok lumayan saiki duwe entek mergo katut biduan tapi aku juragan kendel wingi nang Malang aku kula apel duweku akeh tak tumpuk kandel saiki duwe entek tak gawe mangku purel namung semanten kidungan kula menawi lepat barangka rasa ditinggal awe-awe sing ngedung kancane dhewe satu penyanyi biduan bersama dengan Budi Wijaya mungkin saudara tidak asing lagi akan bersama dengan saya di sini orangnya cukup tampan asoi apalagi masih bujangan siapakah dia bersama Budi Wijaya Cak Wanto Situr. Selamat malam semua. Sebentar saya ucapkan warga kurang anyar minal aidin wal faizin. Iya asik saya
ambiriko selawase ya mung ambiriko tapi kalani maneh ceritane wis beda saiki riko wis sing ana dikowo wong liya so lara so langsung karepno bisa ambiriko selawase ya mung ambiriko tapi kalem gimana ceritane wis beda saiki riko wis sing ana dikowo wong liya sana ya so iya sana tak gak so apa ya so sip kelangan iso niki wis kelangan kemyan langsung eman-eman loro rasane atimu loro kujangan dikowo wong liya sun coba ngeliat kena masih ampun kang sun rasa kita goyang lagi mas bareng Budi Wijaya kurang anyar bergoyang oke saya pahitku terima mas rasa manis rasanya loh langsung karepno bisa ambiriko selawase ya mung ambiriko tapi kelenti maning ceritane wis beda saiki riko wis sing ana dikowo wong liya goyang terus rasane tetep bahagia yo kelangan iso niki wis kelangan kemyan hangsun eman-eman loro rasane atimu loro kujangan dikowo wong liya lino sun coba ngeliat kena masih abot kang sun rasa kelangan iso niki wis kelangan kemyan langsung eman-eman loro rasane atimu loro kujangan dikowo wong liya
warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah yo ngono rame. Masih pengen rembong gede, tetap semangat. Semangat. Luar biasa. Sing ngarep oleh jawab Waalaikumsalam kuat. Kuat. Semangat, energik. Ana ibu-ibu sing gawe kalau. Sing gawe apa so? Gawe kodong ungu. Oleh Waalaikumsalam kuatir untuk pasangannya coplok. Waalaikumsalam. Iku ngono gak untuk pasangan so. Apa? Ancene untune wis lawas karek situ. Ngono ya. Mangkane gak wani jawab. Tetep semangat nggih Bu nggih. Ibu. Ya Allah. Sampeyan kok sampeyan lapo kok gak apa-apa Bu. Untu situ masih ucul gak apa-apa. Betul. Yang penting sampean tetap semangat menjalani hidup. Allahumma. Allahumma Bu. Sampean dhewe rene mah gak ndek bojo ta? Bu. Rada. Ya Allah. Kok beneran? Aku duduk. Kon tawa-tawa nang kene. Aku gak tawa-tawa so. Mbok nang kene iki maringi pasugatan sing enak. Sing enak, sing luar biasa. Warga Ngurang Anyar iki semangat. Mbasi mari riyoyo, tetep semangat, seneng karo budaya tradisine. Sing pengen rembong hati-hati. Gegere masalah disantap trek. Ya enggak, wis ana sing ngatur dhewe matur suwun Bapak-bapak Hansip, Bapak Linmas sing wis mengatur kaya ngene. Kanca-kanca penggemar Budi Wijaya kabeh sing durung mantuk, durung kondur ya matur suwun sanget. Upamane warga Ngurang Anyar. Betul. Mula ana paribasan. Paribasane apa, So? Nang pasar njujuk sumur. Cakep. Warga Ngurang Anyar muga-muga kabeh panjang umur. Allahumma. Nang pasar. Apa? Nang pasar. Apa? Nang pasar. Iya nang pasar apa? Nang pasar. Apa? Tuku gula sing rasane legi. Cakep. Wong Gunung Anyar kabeh tak dongano pans akeh rejeki. Allahumma. Kon ndongakno keliru. Aja kakan cocot. Duduk Gunung Anyar. Apa? Ngurang Anyar. Oh, cocotmu iku kupingmu sing keliru, So. Kok iso keliru lho? Aku mang lo ngomong Ngurang Anyar. Nggih napa mboten? Aku saweneng. Wong semangat ngene iki saweneng, So. Wong lanang karo wedok jawabane siji. Sik, wong lanang mingkem, wong wedok nyuwun sewu. Iki mau bener napa salah? Rungu agobokmu. Wong lanang-lanang, aku mang bener apa salah? Wong lanang-lanang. Diangkrek kono dadi lanang. Wong kene padha lanange kok. Lah iya. Salah iku lho. Wong Ngurang Anyar iki wonge iku selalu sportif. Gak gelem bejo. Lho, masih gak gelem bejo. Wong lanang sak Gorong Anyar iki tetep Ngurang Anyar. Tetep istimewa. Kok iso ngono-ngono? Wong lanang nok Ngurang Anyar. Tonton luar biasa. Masih tekane nang kene kulu-kulu. Rupane kumus-kumus sing wedok ayu-ayu. Sing lanang gak ganteng kulu-kulu si wedok ayu-ayu. Mergo bentuk perjuangane wong lanang. Lho, maksudmu wong lanang Ngurang Anyar karo wong wedok iki sik dhuwur wong lanang? Sik dhuwur wong lanang. Akeh buktine golon perjuangane wong lanang Ngurang Anyar kaya ngene. Ya. Luar biasa senajan topine sitok mbekatu. Mergo kepengin wong wedok ayu rupane. Nggih bener apa mboten hidup wong lanang? Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Ya. Rumangsamu wong lanang karo wong wedok sik dhuwur wong lanang. Tetep dhuwur wong lanang. Lho, kono aja salah lho ya. Salah apa nih? Wong lanang memang presiden rumah tangga. Jelas. Tapi wong wedok iku menteri dalam urusan keluarga. Kon iso gawe sembarang nek gak ana wong wedok jeblok le nasibmu. Betul ya, Bu? Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Loh. Halah. Sakniki kon tak kandhani, So. Apa? Wong wedok memang bener
ekonomi dalam rumah tangga. Iya. Nek wong lanang gak nyambut gawe, sing diatur apa so? Wong lanang masih yo gegere bengkong nyambut gawe wong wedok. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Ya angkrik masih itu. Wong masa wong lanang gurang anyar iki wedi ambek wong wedok. Loro mangsamu kon terus nyambut gawe isok mentang-mentang karo wong wedok ibu-ibu teko gurang anyar. Jelas. Rumangsamu kon nyambut gawe kon gak butuh wong wedok ngono. Kon nek kate budal nyambut gawe kon leren apa? Mangan, ngopi. Kon sarapan kon ngopi. Nek wong wedok porek gak gelem masak, gak gelem gawe ngopi, jongor cangkemmu. Tetep wong wedok nomor 1 nang keluarga. Betul, Bu? Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Sing keras hidup wong wedok. Mau bilang apa lu, Halah. Apa? Bu. Ibu-ibu, tante-tante, bule-bule. Iya. Sampeyan tak kandhani. Nek wong lanang gak nyambut gawe, singkal sampeyan dang iku apa? Tletong. Sing sampeyan kate nggodhok kopi iku apa? Oyone jaran. Golek dhewe. Golek dhewe. Golek dhewe. Iki menandakan wong lanang gurang anyar cemen. Loh. Tapi gak iso. Gak iso apa? Tetep wong lanang nomor 1, Bu. Kok iso? Sunahe Kanjeng Nabi biyen ngomong. Ngomong ya apa? Wong lanang derajatnya lebih tinggi daripada perempuan. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Sing hidup. Bolaku to. Yo, suwun yo. Sapa jenengmu? Sabto. Sabdo. Mek sabdo tok wong gurang anyar gak wedi karo wong wedok. Sik, delok. Kabeh gak wani wong wedok. Lela padha karo aku. Kon dikek piro? 20.000. 20.000. Iya. Sik ditenono. Apa? Bu, siap-siap. Apa? Mene aja kuwatir, tambahke rezekine ya. Kon aja ngenyek wong wedok. Maksud Basi kon hebat kaya apa tanpa wong wedok kon gak iso lahir nang alam donya. Iya. Rumangsamu wong wedok soro oleh ngandhut dapurmu suwene 9 taun 10 wulan iku prasamu lapo, Pira, Bu? wong wedok. 9 wulan 10 dina. Iku nek situ nek 10 lak 9 taun sih. Iku wong wedok. Iya, tetep gak ana wong wedok. Raimu gak iso muncul nang alam donya, Cak. Tetep wong wedok nomor 1. Betul, Bu nggih? Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. 20.000 iki mau. Wong wedok sampean tak kandhani. Apa? Aku memang dilahirkan dari perempuan. Iya. Jasa ibuku lebih mulia dari kekasihku. Tapi wong wedok salam donya kabeh kudu eling. Eling apa? Lah, nek wong lanang gak gawekno. Kon lapo sih yo? Apa? Gawekno kok atik ngene maksudmu apa? Masya Allah, sing berjuang tetep wong lanang sa. Wong wedok nang nisar menikmati daya tahan tubuh laki-laki. Wong lanang iya. Iya. Wong wedok mek aduh. Aduh. Enggak napa mboten. Nek gak ana wong lanang, gak iso dadi aku so. Tetep merdeka wong lanang. Merdeka wong lanang. Lah, wong lanang iku PT Sri Karya Lestari ku liwat apa itu? Kon tak kandhani. Apa? Basi kon umek kaya apa? Basi kon ngombe irek 100 bungkus. Iya. Nek wong wedok porek gak gelem nuruti kon, bengi-bengi celonan lepis rangkep 10. Mengkurep sewengi bleng kate mbadok apa kon, Cak? Tetep kon butuh wong wedok. Wong lanang gak iso apa-apa tanpa wong wedok. Setuju, Bu? Hidup wong wedok. Loh. Lah gampang. Lah wong wedok gak gelem kate lapo kon? Wong lanang-lanang.
nek bojomu kabeh wong sandi iki mang desa ndi? Gurang anyar. Gurang anyar. Ya. Kon wong lanang mulai kerja pegel-pegel. Apa sih? Itu wong lanang. Tambah ono maneh. Mek situ tok benone. Nek kabeh-kabeh. 50.000 Bu isan Bu. Tak baleni maneh. Apa? Wong gurang anyar kabeh. Wong salam donya kabeh tak kandhani. Wong lanang kususe mulai nyambut gawe pegel-pegel. Ya. Keringetan kotos-kotos. Wis gak iso nek wedok gak gelem, wong wedok mengkurep kon gak mbadaka apa kon. Alah, kon boleh wong wedok mengkurep. Iya. Mari ngono lepisan kandel gampang. Gampange apa? 150 oleh api. Ora sok kurang ajar kan maksudmu apa? Maksudku apa piye? Maksudmu apa kok? Takono wong lanang-lanang 150 oleh api apa elek? Lah, merdeka wong lanang. Merdeka wong lanang. Nek dikhianati wong wedok tuku 150 betul? Bu nek wong nek sik ta, wong wedok langsung mingkem. Apa kabar wanita-wanita berijab? gampang solusine. Solusine Gampang solusine. Solusine apa? Carane gampang. Gampang piye? Wong lanang bengi, atik wedok mengkur kate metu, gampang. Gampang piye? Katoke dilabur balsem. Kate lapo kone nek gak mengkeret kono ya. Ayo. Artine iki wong lanang karo wong wedok gak oleh padu. Saling membutuhkan, saling mendukung. Koyok ewadene ludruk bengi iki. Tetep ludruke berusaha tampil baik, penontonnya juga mendukung 100%. Iki pasti malam hari ini sukses penampilan. Sukses luar biasa. Begitupun acarae Mbak Sule kata sapa iki Mang Rabi iki Mang? Mbak Hikmah dan Mas Syahrul. Semoga kita doakan menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Mawaddah warahmah. Bu Pak, glon mantene lho wis gak ono. Kira-kira nang ndi? Wah. Masa wis aduh. Ola apa kok samane kon niri? Kon biyen tau mantenan ta kon biyen? Aku ta. Tau duwe bojo, tau rabi kon. Aku nek eling wong rabi kudu nangis kok. Kok iso kudu nangis? Umume arek saiki dilonggone kuade. Heeh. Kon biyen dilonggono apa? Aku biyen dilonggono aspal. Loh. Bojomu ya apa ceritane kronologine? Ya awas. Iya. Saiki ku enak. Iso chatting-chattingan, WA-WA. Maksudnya wong lanang karo wedok nek ndelok jodoh langsung seneng padha seneng. Langsung seneng padha seneng. Saling mencintai akhirnya. Aku biyen gak. Kon biyen apa? Jaman biyen iku dijodohno mbek wong tuwa. Lho, gak adek pacaran. Gak adek pacaran. Lah terus? Aku yo piye terpaksa mencintai so. Jelala ya Allah, bojoku lawemu. Bojomu? Nek guyu aja kepeksan ngono ta. Bojoku lawemu sumpah. Kon gak adek pacaran rabi wong tuwa karo wong tuwa, akhirnya dilala bojomu oleh bojo sing potongane trek gandeng ngono. Gak trek gandeng so. Lah apa? Kaya gapura Gresik selamat datang. Kaya arek guri kacamataan iki lho. Lah apa masalahe? Lo gerbong kok kok. Masalahnya apa nek bojomu lemu? Masalahnya ngene so. Ya apa? Ketika bojoku lemu. Iya. Kanca-kancaku teko so. Kancamu mara nang awakmu. Kancaku mara nang awakku. Bowo. Terus ngandani ngene. Ngandani apa? Wanto arek ganteng. Aku ganteng ya. Potongan kaya terasek ae ganteng. Jare ngene. Apa? Hati-hati. Iya. Wong lemu iku angel. Ya apa? Wong lemu iku angel. Mosok angel, Bu? Sing ngomong lemu gowu. Ya Allah. Diomongi kancamu waktu kancamu bawa nang awakmu. Nang aku. Ngomong to Wanto. Iya. Kon kok bojomu kok lemu? Lemu so. Apa kon takon ngono? Jarine angel. Wong lemu iku angel. Angel. Bareng ketika itu aku membuktikan so. Malam pertama
umume wong rabi. Iya. Ya Allah. Menikmati malam pertama, menikmati bulan madu. Bulan madu tak Terus? lebono kamar jebret. Belum. Bayo so. Atimu ya apa atimu? Adikku deg-deg ciut. Kok ciut? Lah berarti kan awakmu wis menikmati malam pertama. Menikmati apa so? Sampai subuh kangelan. Sampai subuh Sampai subuh kangelan. sebabe. Masalah gelek unyeng-unyenge iku lho. Unyeng-unyeng. Kok apa? So, golek unyeng Gara-gara bojomu lemu, dolek-dolekane angel. angel. Terus ya apa akhirnya? Aku gak kurang akal so. Carane? Aku duwe ide. Iya. Awas kon sayang cintaku, istriku, pujaan hatiku. Iya. Meneso isu-isu tak tumpano tosa. Kon gawa nang ndi? Tak cemplungno nang kolam renang bojoku. Kon cemplung nang kolam renang. Beleng. Beleng. Lah terus Tanteni 5 menit so. kedadiane 5 menit mbok enteni. Tanteni mari ngono. Brukutuk. Brukutuk. Apa? Lah, Iya. gak kesuwen so. Begitu blukuduk Langsung tak cubles ambek kanune ambek apa? pentole korean. Terus. Butuhe awakmu mbok cubles. Aku cegak lali bolongane. Kon tengeri maksudmu? Tak tengeri so. Gak ngono kon bojomu iku lho. Wong takone nambal ban ngono kan mbek cubles. Lah gelekane wangel iku so. Ya carane. Carane apa nek? Takokno mbak iku lho sing Sing lemu iku anake sampe papat tiga angel blas jare. Iya, Mbak. iku cemplungno kolam renang, gak ngarep brukutuk. Lah ya apa? Brokodok-kodok. Brokodok-kodok. Lu Loh. Sayangku. Modelmu sok sayang-sayang. Awakmu nduk mburiku ngomongmu lho, gak genah ngomongno arek wedok liya. gini. Sayang. Aku bingung iki lho mikir anyar bingung kabeh. Gak apa-apa. Ini kita merenovasi. Saya kita merenovasi nggih. Tapi iki lho jeplak-jeplak ngene iki apa karo kopengku dikileni ngono kuwi kudu wahing. Jeplak-jeplak iku padha karo cocote tangga-tangga. Ya guyu sing biasa rasan-rasan. Ora masalah. Iku suatu pengorbanan, suatu perjuangan. Ke depan niku gak ono sing gantung ini, gawe clip on kabeh. Iki ketua iki pikirane progresnya tuh 20 tahun ke depan. Wis Ngono kudu ta? yo mulai belajar ngono lho. Berarti saiki mamane lek amane aku kangen ya. Ya. Kan harusnya belajar 20 tahun ke depan ya. Ya. Serba serba kecanggihan. Iya toh? Ya. Berarti mamane lek aku kangen karo gendak aku ngene iki. Heeh. Terus umpamane kudu kikuk nganggo apa? Nganggo remote ngono. Lho, yo anu. Gendakmu lebono setrum. Setrumen bongkos kok. Ha cek muruk maksudku ngono. Karuan mati gak apa-apa wong urip wis gak berguna. Lah apa lo sayang, kamu nggak berguna lo, aku lo cintane temen karo dirimu lo. Sayang, Apa sayang? sampean sayang ambek aku temenan ta? Loh, aku cinta mati karo sampean. Lek aku gak dadi bojomu luwe becik aku transmigrasi kok, Mas. Bohong. Toh, Apa? mosok ngene iki angel to ngene iki to. Prasaku gampang lho to prasaku. Gampang ta, So? Iya. Aku pacaran iki gak tau menikmati kon kok gampang lho. Lah delok ngene jaremu kok angel prasaku yo gampang iku. Ya Apa ya sayang? Aku lo goleki sampean aku kangen. Jangan di. Iki apamu? Iki pacarku, So. Oh. Aku pacaran suwe tapi gak direstui wong tuane, So. Oh. Lah kamu nggak gelem berusaha, wong cinta itu harus berusaha. Walaupun istilahnya satu nduk Jakarta, satu nduk Kalimantan, kalau memang sudah jodoh, mau diapakan tetaplah jodoh. Asam di gunung, garam di laut. laut. Dalam tempurung bertemu juga. Ngono lho. Wis tak lakoni, So.
Ya apa? Asam di gunung iku mang. Heeh. Masalah tak geleki sampe menisor asam gunung. Tak tetep kecut. Ya kamu nih sing kurang berusaha loh sayang. Iya. Kamu tuh ya hubungan ambek aku wis pirang tahun. Kudu ngotot. Ngono lho, pirang Wis tahun? pirang tahun? Pirang tahun? Enam Pirang tahun. tahun kon. Hubungan ambek Hitungan. pirang tahun. Kon sawangane kok angel. Goblok, Goblok iku. Yo karena kegoblok kamu ngene iki. Lho. Ya apa nek kok sing dijojuk iki lho kok omahe tawon. Aku nero terminal ngene iki. Rut. Ya karena kegoblok kamu ngene iki, ketegasanmu enggak enak dadi akhire lho. Nah. Tidak menemukan jalan keluar. Wong tuaku iki piye ampre setuju iki apa? Aku ancene goblok. Tapi aku berjuang mendapatkan cintamu sayang. Berjuang lek singit-singitan terus ya kecut to aku. Berjuang. Aku dadekno apa? Tak dadekno istriku sayang. Toh, wong wedok iku angel manggone lho to. Iya. Nek kono wis ketok gandeng renteng karo kon, sampe gak mbok terusno nang pelaminan. Isin arek iki. Aku malu. Loh. Aku malu. Mau ku taruh di mana mukaku sayang? Ngono lho. Lagi. Lho Lagi muka Kok ya. ngene iki apa gak pringisan cek kancamu, Cak? kon niku kok dadi pring apa Mang? Apa? Pring apa? Pringisan. Aku kudu keplecuk ae aku rek. Kayak temenan. Lah iya. Aku iku cinta. Aku cinta mati. Karepmu apa, Apa Dek? yang sudah kita lakukan berdua? Iya. Saiki wong tuaku. Ya apa? Akhirnya aku kate dijodokno karo wong tuwek, wong sogeh. Hah? Ya apa perjuanganmu? Hah? Apa kon iki? Ya apa perjuanganmu tenan kok? Kok dadi wong lanang kok gak kena dia. Kok dadi wong Kok gak lanang kena kok iso memainkan rumangsamu kon. Lah masih aku kayo. Ya Allah. Ampuni Haim ya Allah. Takonono karepe pacarmu ya apa? Karepe sampean sapa sayang? Ha. Aku wis berjuang tapi sampean tetep milih sing lanang liyane. Atiku cenut-cenut. Loh, ini loh sayang ya. Apa? Hubungan kita itu sudah berjalan 6 tahun. Apa yang kita lakukan itu sudah melampaui batas wong pacaran. Iya. Iya toh, Kak? Iya biasa tak hihu. Aku takon itu iki- wis dikikuk-kikuk karo Wanto lho, Cak Rasa. Kon wis di kiku-kiku. Iya aku wis diincipi. Cara panganan iku tuku nduk gone ndi-ndi ngono kan mesti enek testere. Aku wis ditester ambek dheke. Lu gak kemedul ngono to kira-kira. Enak. Enak sumpah. Keri-keri. Aja ngono to. Iki ngono ya duwe keluarga. Iya, Nek San. keluargane isin ya apa? Kon sing tanggung jawab ngono lho, Dik. Karena dheke iki bulet nyingseti kaya entut jero katok. Iki. Entut rupane ngene tibake. Iya iki kaya kae iki. Jangan didengar. Jangan didengar, ini sangat tidak benar. Jangan didengar. Dung tak. Maksudmu apa, Dik? Sampe njaluk Aku apa? perlu ngandani. Heeh. Iki yayangku, ya Heeh. toh. Aku iki dijodokno karo makku. Sampean dijodohno mbek ibu sampean. Iya, dijodokno karo wong tuwek. Hah? Wong tuwek sogeh. Sampean dijodohno karo Karo wong tuwek sogeh. Lah Wanto gak gablek apa-apake. apa kon iki? Kon iki apa? Apa? Dari hari-hari kena stroke. Stroke ku kono kumat gara-gara kon milih lanangan liyane. Lah wong aku diolehno mbokku iku wong lanang masih tuwek sogeh. Lah wong kuwe duwemu sepeda motor kadek kreditan lho, Mas. Kon wis nyambut gawe ta durung sih? Matamu golek lodrok iki apa? Lah wong aku melok lodrok e. Wong sampe kemeringet kaya ngene gana wong guyu. Ayo guyu bareng. Ciro lu guyu. Wah. Sing dimaksud karo pacarmu iki, Apa? awakmu wis mergawe apa gorong? Wong tuwa iku nek ndelok calon mantune iki nyambut gawe, anteng ayem. Delon sampe kate dirabekno wong suwek kaya ngene iki, Tuwek. Eh? Wong Tuwek. Oh, wong tuwek ah? So. Terlambat. Kok sok terlambat? Lah wong aku wis dilamar. Sayang. Aduh kena mikir bejat. Aku melok kaget aku. Sayang. Apa? Semua nggak ada kata terlambat sayang. Perjuangan kita baru dimulai sayang. Nek awakmu percaya karo
aku bakal iso bahagiano awakmu. Tenang ae. Aku mari ngono golek pesugihan. Sing kok ge wadal sapa? Rasa. Matamu ah. Aku sik kepengin seneng ngombe kopi adakno. Ngene lho, iki cek gak paham ae arek iki. Maksudnya iku bukan kamu kepengin membahagiakan, enggak. Iki pacarmu iki wis dipastikan di-fix rabi karo wong tuwek. Lah ngono ah. Aku iki kate dirabi wong tuwek Lah, ning. Ning. Aku iki klo meteng anake Wanto. Hah? Hah? Meteng anakku. Iya. Wingi lho mek metu titik. Lah sing wingen-wingenane gak kok etung. Oh iya titik-titik dadi akeh ya. Iya. Lah terus karepmu ya apa, Dik, karepmu? Lah aku bingung sih, Cak. Heeh. Lah iki tak kongkon nglamar-nglamar gak nang nglamar, terus akhirnya karo mbok dijodhokno wong tuwek. Lah ngene iki. Aku meteng anake dhek, rabi karo wong tuwek. Ayo. Dirabi wong tuwek. Iya, ya apa? Ayo. Gak apa-apa. Gak apa-apa nih ya apa? Engko kon nambe wong tuwek aku sing gawekno. Terus Wong tuwek kan wis gak mampu. sampean berarti hitungannya padha kari kono kari nerusno ngono kari Aja sayang. apa? Piye ya? Lho kok piye ya? Terus karepmu ya apa, Dik, karepmu? Karepe sampean ya apa sayang? Ya, piye Cak sampean ya wis aja uber-uber aku wis katene rabi. Ilakno anakmu iki dia dipek wong tuwek iku diakoni anak. Aku gak ikhlas. Ikhlas no Cak. Gak ikhlas. Ikhlas no Cak. Gak ikhlas sayang. Ikhlas no Cak. Monggo sing pengin dolek anakan kethek monggo. Kok iso kethek-ketheken nang kene? Ditoleki solusine ya apa lah ngono ah. Aku kudu piye so? Aku penggaweanku kurung tetap. Sedangkan sing dijodohno ambek arek iki penggaweane wis tetap. Sogeh duwe sembarang kalir. Aku iso apa so? Lho, ya tetep berusaha lah ngono ya. Wis tak usahakno. Cak, Iya, Bos. wis sepurane sing akeh yo. Iya. Ayo diakhiri ae hubungane awake dhewe cukup sakmene Lu, aku lu, lu, katene lu. rabi, Cak. Lu. Sayang, Aku tak boleh. sayang. Aku tak boleh yo, Cak. Entenono undangane yo, Cak yo. Hatiku loro sayang. Kan gak usah guyu ngono iku. Nangis goblok. Lho nangis. Aku tak boleh yo, Cak. Sayang. Aku boleh. Aku boleh, Cak. Sayang. Cak, aku boleh. Kok antemi? Porong mumpung durung digagrak wong tuwek aku yang ngisi titik ngono. Masuk ngono pacarku kate gawe rambanan. Boleh. Sayang, Dadah. sayang. Aku boleh. Tresno iki dudu mung dolanan. Ya Allah. Oh, So, aku ku suwayang ambek pacarku so. suwayang kon. Suwayang banget so, tapi yo apa maneh so aku hanya keadaan gak duwe apa-apa so. Tapi pacarmu jelas kate dirabi wong tuwek lho. Dirabi wong so. Nek kanggo aku to. Nek sampai pacar koyo ngono, harga diri to. Harga diri so. Iya, harga diri. Terus aku kudu piye so? Paten ngono ae. Heh, Wong tuwek paten ngono ae. wong tuwae pateni. Wah iya, suwen. Heh, Kon kancaku, atik kon disenduk wong liya, gak trimo aku. lebih baik aku bunuh diri so. Aku bunuh diri demi dia bahagia. Apa bunuh diri ku? Ya Allah. Wong donya sik jembar koyo ngene kurang anyar perawane sik akeh kok bunuh diri. Wah. Ndolek nang kene. Lho, klothok tawa iki sapa iki? Heh. Iki lho. Lho. So. Iki bapakku. Bapakku. Iki bapakmu. Iki tuwek-tuwek nah. Bapak. Bapak sudah tuwek kok ngutus saya, Bapak. Wah, saya deh, wong tua dijogro-jogro. Lalu aku ketibok. Terus piye? Pak, sampean manglak wis tak kurungi kok lah pocul sih, Pak. Bapakmu rumoso pete ta? Ngomong aja sembrono, tunggal iki yang ngene. Apa, Pak? Awakmu tak goleki ngalor ngidil, gak peti-peti. Aku
aku dilirik. Bareng ngono dadak penduduk kene bendera tak kandhani. Bapak jange rabi perawat. Aja sok. Gontok-gontok kae. Mau jejek iki ngono bapakku kok mau jejek iki lho. Gak ngono. Bapakmu kate rabi prawan are. Iya, bapak jange rabi perawat. Alah, mendino anyang-anyangen ae. Pak, Apa? wong aku pacarane gak direstui wong tuane kok sami rapi perawan lho, Pak. Lah, pakmu keri jaman. Wong tuwek-tuwek ngene. Piye. Otote kaya Mbak Maridan. Sik ta, peno kate rabi prawan iku lho. Wong mlako wis tumuk-tumuk kate rabi prawan. Lho, lah kok wasta ketokmu tumuk-tumuk. Asline Asline ya kenceng lho. Pak, wis to, Pak. aku duwe wong tuwa ngene kesuwen to. Apa? Le. Aja kono keranggang tak kepiyok keranggang ngono ae. Tak kandhani. Bapak jadi rabi perawan. Nek bapak rabi perawan, piye aku ketok bongkotan le, cegak krungu tangga. Diapakno bongkotane? Oh, bongkotane ya tak sigar, tak gawe bayang. Bongkotane disigar ke mendem bapak. Mendem seneng le bapakmu ki mati. Ngene nak, Apa, Pak? bapak jadi rabi perawan. Iya. Ya ta? Nek sore aja dengke. Sing ngerusak masa depane wong arek-arek Iki mang sakmene. awakmu tak doloki nak. Pak, aku mang sir-siran bari kalau Pak pikir sumur. Sapa? Arek rondo di anak situ lemu kacamataan. Endi nak? Iku. Hak kalian gelem apa ora? Kene nak. Dadah, Bapak. Bapak, dadah, Bapak. Dadah. Mantuku. Nah. Cemplungno sumur kapok kon kok. Nak, Iya, Pak. awakmu jare tak kongkon. Kok ono nanti, Pak? Ngetero peniset kene marang tuwa. Iki dikerno nang Aku cari tadi kantan lho, anak goblok. Kacau. Wah, aku kurang rapi ya, man kata rapi neh. Lah awakmu kesuwen lho bapak surat teng Bagus. Sajane sing rabi ku ya anak peno. Peno iku lapo? Ayo kesuwen iki aku ki kok sok. Lah kudune kan anak Terono nak. Pak Terono. Nek ngono ditakoni, lho, lapo le? Kula ngeteraken peniset. Peningset. Nah, Saking lah, bapak. lah kok bapak? Tak ini ya. Amin. Amin. Ini iki ngeterno peningset saking bapak. Kok bapakmu dhewe? Bapak mate. Mate, ngono nak ya. Kita terno nang kono, Pak. Iya nak ya. Alamate, Pak. Alamate. Alamate nomere omah 10000. Oh nomor wis gak apal kate rabi. Loh, ayo. Tanku. So, Apa? iki ngono bapakku so. Loh, kepoyo. Mene-mene kok aja gawe pempes lak iso sih ya. Mamule mana? Nglompo tak gendrat tak kapokon. Lho, aja. Ya wis, Pak, kita terno ya, Pak. Enak. Kerana Mulai diterno aku ngomong bapak mate. lah, pinter anakku. Anak cici gandelane ati. Dene gak seneng ya gak giatel-gatelan. Sini wong Apa? Aku duwe bapak kok tak pendem urip-uripan. Wong tuwa jeroso, Mbak Marijan. Rasa apane paling ya sak Le, gimana wis blok. toh? Apa? Awakmu tak kongkon. Mangkon apa? Nek aku dadi nganten, awakmu tak kon ngendek syuting Syuting foto. foto. Heeh. Gak mesti san bedil lah. Bedel. Ki mbledosno kuping peno iku. Foto syuting kanggo kenang-kenangan. Loh, wak tadi rabi perawat. Waduh rek, wah kesumur. Gigit-gigit ae aku tak kakari raiku iku suwe-suwe. Ya ya. Ngendek syuting. Nanggap ngerokes. Sut orkes. Heh? Orkes. Apa? Orkes. Lho lah iya ngerokes.
Kes. Kes. Orkes. Rokes. Kes. Kes. Ngrokes. Oh, cocok mulu. Wis ta ya? Ya. Ndok temen lho ya. Ya. Engko panjere tak trarata sasapar. Transfer. Golek. Iku mu genahe mataku. Kacau. Transfer. Ya, iku Ya. mau. Uncal lo engko. Ya. Uncal lo engko ya. Ya, ya. Aku tak boleh ya. Ya. Salah. Loh. Melaku kok. Tambah suwe tambah begaga, ngono rabi perawan. Mlakumu iki lho. Kenapa? Mlaku biasa kok begaga. Oh, ya iki jelek mlaku gaya oklik. Wis gondangan wis kudu rabi ae. Dalane kandho kono. Boleh kono Tak dalane. boleh. Dalane kono lho. Endi? Ika lho. Endi dalane? Oh, domong ika lho. Oh, nek kenapa dalan ra diaspal? Lho. Aku tak boleh nak ya. Ya. Lah, ngene iki lho ya. Wong tuwek kowe ngejir mlakune. Ini kate rabi. Pakok. Alah lho, mlaku ngejer soal gol jamu ndok. Aduh, ayo kesungguhan iki. Ngendek syuting, ngendek foto, engko ngejare arek Robi Mail Sugeng tak jai kabeh gawe ngarak. Wis gak masalah. Sing penting oleh bati. Ana apa, Bah? Gelandongan. Kemeru kaya sampean ruwekku ae. Weru pisan ae kok. Loh, nggih, ya Allah, dulur wedok sembah nuwun. Alhamdulillah. Lumayan. Wong ambane kula kate mantu kono wong bowo ndisiki. Ngerti kanca-kancaku iku wong soge-soge. Konglomerat durung ana terapis dikeki dhuwit bowo. Alhamdulillah. Lho ngene iki lho, Bu. Risikone wong duwe anak situk tok ontang-anting wedok pisan. Biyen olehku ngelairno gak karu-karuan nyungsang. Gathek ngeten kula pun medal. Saking ngomboke be. Gak ganjel Mas, ganjel apa? Wong jenenge lair iku saiki gampang. Pemane program rumah sakit. Lho kaya kemanten dalu iki kuwadine apik, terope apik ditangkapno Ludruk Budi Wijaya. Kapan aku mantu nang isok ngono? Mbon anakku iki mau nandi kok gak ketok iki. Iki nang pasar kayak subuh sampai Yamini gak teko. Iki nang pasar tak kecakup. Mosok tiru aku biyen nang Moro Seneng. Ya sembuh. Ngek. Arek iki kesuwen rek mentor tak seret tae. Ngene iki lho. Kok gak nurun aku kelakuane wong aku ku biyen gak suwe-suwe entuk bojo. Saulan ganti bojo, saulan ganti bojo. Duwe anak wedok. Gak rabi-rabi isin aku. Balenono maneh. Lele aku kok niru koyo kok sampean. Gak dadi abrakan aku. Ya carane. Carane opo? Gak usah diapa-apano deloken pecicil ono ae. Wong aku winginane kate dirabi muin aku ya gak kok olehi. Muin. Ya. Lah apa kok gelem ambek muin kon? Si. Wong aku gak gelem kok. Lho muin lo cinta mati ambek aku. Kon badhok cintae ta.
Saiki gak peduli cinta, gak peduli Terus? sayang. Saiki ki sing temenku sing sugih. Sik, aku kate kok rabekno karo wong sugih. Ojo adik bantah, ojo adik nyegah wong tuwa. Aku ngelairno kon ben usara 7 dina 7 bengi, lairmu iku dina Senin malam Jumat. Gak keliru ah. Senin ku malam apa? Senin malam malam Selasa. Nah, ngedenku Senin lairmu Jumat apa gak bededengen aku, Ya iku oleh-oleh wong wedok gak bener. Lah nek sampean bener kan mesti brusut-brusut. Lah berarti kon gak bener lan. Sama coba bener nglairno aku otomatis begitu lahiran 5 menit, 2 menit Iku wong wedok bukan sampe piro? ping 9. Songo. Aku 16 gak buka. Lah kok sampean takon aku ya aku apa tau nglairno? Sampe lairno aku kok tambah kok. Lah iya aku 16 lho gak buka-buka pucuke tak kareti. Saiki karep sampean lapo? Aku mbok kongen lapo? Nurut untuk wong tua. Aku gedekno kono kuwi soro. Terus Mama iku isin. Mek kon iki durung rabi. Aku sakon kuwi entuk 16 wong. lah 16 wong iku Garem pisan. Termasuk iku lho. lah ya iku kajimu ini ku to. Iya. Tapi tak kipatno. Lah Peple apa? hari peple. Terus aku kok kongen rabi wong tuwek apa gak tambah apa-apa? Wis nurut kono nurut wong tuwa rabi yo enom nuruti seneng melarat uripmu nak. Kon mele gantengi, mele jareme. Kaya apa mek makmu gak arep? Kon wong sugih masih tuwa emploken. Terus Gasakan 3 dina 3 bengi ku lak mati dhewe wong iku. sampean wong nom gak gelem. Lah lek wong nom gak gelem lah apa gak wong tuwek iku kok rabi? Lah apa kok aku kongen rabi? Lho, mek wong sing tuwek iku mau gelem ambek mak gelem. Ah iki lho, iki lho. Aduh, apa? Ah, ya iki Biyen tak gotepi, moro-moro dirabuk. oh, kurang ajar. Kok iso? KTSD tak gotepi. Kok KTSD ku lapo? Gak nopo. Aku lek SD itu wedi Tak gotepi. tapi apa iki bahasane cak ora mungkin. Wis gate gotep-gotepan. Tak gotepi. Gede-gede dirabi wong. Jongkak mah. Dep-depi ku apa aku bingung bahasane kene iki ya. Jare Surabaya dicip, Hah? ditengeri. Ditengeri. Wis sing jelas duduk Pak Kaji iki sing tak olehno kon. Aku lho oleh sapa? Lah timbangane aku kok olehno wong tuwek saiki ngene. Wong sampean ya padha tuweke kan gak masalah. Lah apa kok olehno aku? Le, karuane sing tuwek iku mau gelem ambek aku gak apa-apa tak lakoni nak masih aku merem-merem rada katarak. Terus ngene mi. Ya apa? Ya, gak apa-apa aku dirabi wong tuwek. Ya. Ijaban akad nikah aku. Ah. Kok bengi lek wayah dikeloni sampean. Ya iki Kenapa? aku sing bongko, Cuk. Enak kan? Aku sing menderita. Petakku udah gak tangi-tangi rong jambekku sing tangi goblok. Loh, berarti kan sampean masih nafsu karo wong tuwek. Nafsuku gak karo wong tuwek karo brondong. Lah aku rabi brontong kok gak oleh. Ayo. Gak oleh, aja tiru-tiru mak. Brondong Apa? iku torok. Salahe sampean gelem torok sampe gak iso tuku aki montormu mogok. Nurut. Kok nek gak nurut tak coret teko kakak kon. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ana wong gegeran. Rono dhisik. Ngene noto anak are ana tamu. Gak sopan. Gelem gak gelem nurut wong tuwa. Loh, Waalaikumsalam. kok sik ta tak totokno dhisik. Oh. Aku geleme gelem, tapi kudune kan ya sing sepadan karo aku. Gak iso njagakno sepadan, gak soge-soge. Tapi kate rabi donya apa rabi wong? Donya nomor 1. Ya iso mati keblekan donya sampean. Wis pokoke kudu donya. Iki sapa? Om matamu ngono. Arek matane katarak kon niku. Paman. Lho kok paman sih? Balik kepijek.
apa maksud? Iki kate lapo iki? Niki kula niki napa jenenge niku ngeteraken Ngeter napa? peningsat Lho, teko sapa iki? Bapak Iki apa, Le? niku peningsat Bapak. Bapakmu sapa? bapakku pokoke. Oh, sing semayan ambek mamiku. Nggih. Iki emas setengah kilo. Wah, sakintal. Berarti iki duwe emas perhiasan barang nang kene. Kabeh nang kene. Lah bapakmu Kedonyan, nanti kedonyan. nak. Bapak mate. Taji iku mate. Mate. Alhamdulillah ya Allah, aku gak sida dirabi wong tuwa. Alhamdulillah. Ya apa sih kau dengar? Hei, nah, Alhamdulillah. taji mate kau. Innalillahi wa narjiun. Wes ayo nang tuku beras, tuku mie, nggawa dhuwit geng layat. Ngelayat gegermu krewak kono. Lah kan gak sida rapi. Lah aku si kan DP ya seneng. barang kayak 5 juta wingi kok. Loh, iku urusan sampean. Aku kan ya bahagia gak sida duwe bojo tuwek. Lah. Emas tipis Raja Brono iki. Wis lakonono dhewe. Wong-wong wis bongko kon ngakoni lho. Bapakmu iki mate nak. Mate. Iku taji. Mate. Aduh, ya apa kate itu matus oke. Alhamdulillah, gak oleh donya gak apa-apa, sementing aku iso rabi ganteng, timbangane rabi tuwek, terus aku ngono lho. Apa aku gak ngenes, masih aku oleh warisan ora kate seneng, uripku ya gak bakal bahagia. Nyocot ae kon. Aku sing bingung iki. Mate. Sik meneng kon. Kon iku gak ero susahimu nyengi wong tuwa kon. Lah lha apa? Wong susah kok gawe-gawe dhewe kok. Mamamu iki pelias terkenal lho. Apa? Pelias terkenal. Apa Iku lho tukang rias iku lho, pelias terkenal. Prias. Prias. Om, Prias. Aku pelat, gak iso ngomong perias. Oh. Aku wis kadung nyebar ulem. Koncone mamaku ya pejabat, menteri, konglomerat, pengusaha. Nyebar ulem duduk teko WA, duduk dedomno siji-siji teko helikopter. Wer, Saman semburat nang ngene wer. petang 10.000. Mek sampe kon wurung rabi ambek taji, isino kon jek isin mak. Lah lha apa aku isin? Wong aku gak serabi kok. Lah aku kadung undang-undang. Lah ya urusanmu lho. Aku Ayo. yang gawe debegel iki pirang kintal iki. Begedel. Heh? Begedel. Begedel. Aduh, ya apa kon gak ngerti bengoke wong tuwa Ngene isin. ngene Mak. Aku suwe-suwe isin aku tak gandol prauto. Mas melok. Hei, melok hei. Melok. Ngene Mak, tak kei solusi. Solusi apa? Kan sampean wis kadung nyebar undangan. Ya ya. Daya wis kate teko. Heeh. Piye iki anake Pak Taji ae dadi gantine? Sapa? Iki anake Pak Taji. Iki. Iya. Iya mek gelem pas gak gelem ya Ya apa? makane tarenono. Le, Wanto, Napa Om? kon omane tak santap kon kok yo. Tak kepruk ban serep lho kon kok. Napa Umi? Ya ngono lho. Aku kate ngomong apa iso gak iso mama iki tulung ngono. Tulung napa? Berhubung bapakmu mate, gantenono bapakmu nak. Boten. Loh, ayo tak sapa maneh sing gelem. Boten. Gawe nutupi wirange mamamu iki lho marang tuamu. Halah, boten bisa ditarik langsung mawon. Oh, kocul iku. Berarti kon iki gelem. Wah, gelem ta nak? Ya dong. Waduh. Alhamdulillah. Dadi manten. Lu kowe iki kurang mutur. Stop. Iya ya apa iki gawanmu nak? Matur sembah nuwun soane para tamu, para undangan. Dinten iki kawine anak kula Wanto kalih Inge.
ngono. Foto. Ati foto. Foto, Pak. Foto. Kono. Brengase kabang. Apa? Bapake dadi nganten longgo. Sampeyan iki sapa? Ya Allah, astagfirullahaladzim. Ketebok basa lea-lea gali asem. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Lho, kon datane depok basa lea-lea gale asem kula nyambate wong mati, nganten. Waduh. Iki apa sih? Ngaliyo. Aku mah bangsa halus kumpul basa halus ke basa kasar, Ji. Anu muga-muga keterima dening Gusti Allah. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Lha kok basane wong mati? Bingung aku. Bingung nek kon goblok. Niki yang apa sida niki? Sida ta mantene niki. Lho. Wah, gak cocok aku, gak cocok. Gak cocok, Cak. Sida Gak cocok. Sida didoto napa mboten? Jarene mate kok. Lho. Tapi jek ono. Lah kene iki yang apa? Lho gak iso tetep prosesi wong Jawa temu nganten ku ya kudu dipurna kare. Sampean jare wis rembukan karo Wak Taji. Lah apa sampean saiki kok gak arep karo Wak Taji? Sebabe apa? Duduk perkara mboten arep. Iki kula kurna dhisik temu manten niki lho genahe riyen. Ayo. Temu manten riyen? Ayo. Kula siaraken nggih. Siarno. Ayo giroe Cak. Semoga Mas. Cinandra saking Mandrawa lampahipun temanten kekalih pinangmanten putri yen Cinandra kadya Betari Kawaratih sinambut kalian pinangmanten priya pinangmanten putra yang Cinandra kadya buta cakil. Buta cakil iku lho. Lak sinten Pak? Sugih buta cakil. Wong sugih. Wong sugih. Pinangmanten putri yang Cinandra ampun kadya Lydia Kandau pinangmanten putra kados bedes anyang-anyangan. Samatan gantalan diitung 1 sampai 3 ta. Samenika adicara balang gantal. Samatan gantalan. Samatan. Diitung 1 sampai 3. Ah, buat Joko Ayu tak sawate iri-iri. Durung. Dereng dihitung Pak, sabar Pak, sabar. Nika adicara balang gantal dihitung setunggal ngantos 3 nggih Pak, nggih. Kira lu pada 60 sampai 10. Dorong. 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 Monggo dipun hitung sami-sami sareng-sareng nggih. Setunggal kalih 3. Tempatane. Bongko wis. Bongko kok disote. Bongko yo babak. Pun cocok niki pun. Pak, ternyata iki mate, Pak. Gak nambah lemah, Pak. Mate peno ya, Cak. Kon yo banyak debok basa lea-lea ketulaku mate iku lho. Lah dudu aku sing ngomong anakmu.
La ilaha illallah wa inna ilaihi raji'un. Kok basane wong mati? Lho, mate jare anakmu. Aku mati lah iya aku basane wong mati. Bocok mulai. Lah bedane apa? Mate ambek mati. Nah, nek mate iku gawean gawe bayang, mari dibor terus mate. Aku gawe bayang, tak bor terus tak patek. Lah nek mati iku gane ambekane gawe nang kuburan. Berarti sampean iki jek odi. Iki ya dong. Waduh, berarti jek urip. Wis, sampean iku nyebuto iku wis kadung oleh anakmu gara-gara peno gak teko. Loh. Rere. Iki lho anakmu. Iki. Lah ditotok. Aku wis ngenten nang guri kene lho, Pak. Sampeyan ngene iki. Dadi awakmu iku seneng karo iki. Aku wis pacaran 6 tahun, Po. 6 tahun. Sak minggu, Pak. Perlu sak minggu. Iya, Pak. Malah gampang, Nak. Esuk awakmu sore aku. Loh. Enak ya, Pak. Awe peno. Piye? Peno ngalawai. Oh, ngono ta, Tut. Bener aku wis tuwa dadi saiki ganti sing enom nak ya. Kawinen nek iku kawin nyambut gawe sing temen. Iya, Pak. Ya ta? Aja kadek menggak-menggok. Engko awakmu tanggo jape wong tuwa ya nak ya. Nggih, Pak. Wis, bapak nak pulang negara Cina. Wanto cek rabi karo Inge. Iya. Peno rabi omboke. Lah apa karep aku? Alah aku ya ora arep. Aku rabi ambek kerupuk kulit kae opo? Alah aku tak berharap oleh tugu lah iki lanang kok. Dene ro adus kok. Lah kene tak tero, Pak. Alah timbane ro kon lelen mbok. Ya wis rek. Iki mau mung salang surup. Iya. Ketoke kok anake mbek bapake padha dene ae. Iki contoh sing elek aja digawe. Iya bener, Cak. Digawe contoh sing apik ae. Ayo bengi iki nang gone Gurang Anyar. Anyar. Iki Bapak Asbola iki mantu nanggap ludruk Budi Wijaya. Lakone apik. Oh, apa iku? Lakone Joko Sambang Pendekar Gunung Gangsir. Sip. Tugase arek-arek Budi Wijaya jek akeh. Iya, ya. Mene nang Jombang, ben nang Balong Panggang, ben nang Jombang maneh, ijo wakeh lah. Ayo jaga kesehatan. Mang bapak sing duwe gawe wis didongakno karo Cak Rasa. Iya, Cak. Wis didongakno akeh-akeh. Ya saiki awak dhewe ayo njaluk pangestu karo dulur-dulur dengan harapan semoga Budi Wijaya tetap jaya.